Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Surat Ali Imran ayat 146 dumugi wa ka'ayyin min nabiyyin. Qala mufassir rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa ka'ayyin lan sak pirang-pirang min nabiyyin apane min nabiyyin nabine. Utawa pirang-pirang min nabiyyin utawi nabi. Iku kotala perangan sapa nabi. Datang mriki diwaca kutila. Iku kutila dipateni sapa nabi pirang-pirang nabi. Waka ayin teng mriki niki teng tafsire ditafsiri kam min nabiyin pirang-pirang utawi nabi. Iku kutila dipateni sapa nabi. Wa fi qiraatin dalam sijine bacaan qatala utawi lafaz qatala. Wal fa'ilu utawi fa'ile iku dhamiruhu dhamir kang rujuk marang nabiyin. Ma'ahu iku sertane nabiyin. Lafaz ma'ahu iku khabarun dadi khabar mubtada'u utawi mubtada'i khabar. Iku ribiyuna lafaz ribiyun. Iki dados mubtada. Ma'ahu iku sertane nabi ribiyuna utawi pira-pira kelompok. Kasirun kang akeh. Jumu'un tegese pira-pira golongan kasiratun kang akeh. Fama wahanu lima asabam fi sabilillahi wa mad'ufu mastakanu. Fama wahanu mongko ora padha wedi. Ora padha wedi sapa ribiyun. Jabunu tegese padha jerih sapa ribiyun. Lima maring perkara asaba kang mekenani apa ma ing ribiyun. Fi sabilillahi ing dalem bela agamane Allah. Minal jirahi sanging pira-pira catu. Wa qatli anbiya'ihim lan oleh dipatenine pira-pira nabine ribiyun. Wa ashabihi lan pira-pira sahabate anbiya'ihim utawa kancane ribiyun. Wa mad'ufu wa mastakanu wa mad'ufu lan ora apes. Ora apes sapa ribiyun al jihadi saking perang. Wa mastakanu lan ora ngelendek. Ora ngasor sapa ribiyun. Khada'u tegese ora dipindi-pindi sapa ribiyun. Di'atuhi maring musune ribiyun. Kama fa'altum kaya oleh agawe sapa sira kabeh. Khina qila nalikane diucapaken dimasyhuraken ucapan-ucapan kutilan nabiyyu kutila apa sing dimasyhuraken apa sing diucapaken kutilan nabiyyu kutila wis dipateni sapa nabiyyu nabi. Wallahu yuhibbus sabirin wallahu utawi Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Allah as-sabirina ing pira-pira wong padha sabar kabeh alal bala ing atase belai. Ayusibu tegese ganjar sapa Allah hum ing sabirin. Wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana. Wa ma kana lan ora ana iku qaulahum pangucap ribiyuna katsir. Indah qatli nabihim nalikane dipatenine nabine ribiyun. Ma'a sabatihim sertane tetepi ribiyun wa sabrihim
lan sabare ribiyun illa angkalu apa illa angkalu angin yen to ngucap sapa ribiyun Rabbana ghfir lana Rabbana do pangeran kita ighfir muga-muga nyepura panjenengan lana maring kita dzunubana ing pira-pira dosa kita wa israfana lan ngliwati batese kita tajawuzana tegese ngliwatine kita al-hatta ing batas fi amrina ing dalem perkara kita idanan krana meruaken bi annama kelawan sak temene perkara asa bakang mekenani apa mahum ing ribiyun iku lisui fi'lihim krana eleke penggawene ribiyun nek kalah perang ngono misale nabi ini sing dipateni malah ndonga kaya ngeten iki memberitahu bahwa itu penyebabnya dari jeleknya sendiri kelakuan yang jelek itu wahatman lan krana ngejur di anfusihim maring pira-pira awak dhewe ne ribiyun nafsune cek menghancurkan nafsunya sendiri gak sombong wasabit aqdamana wasabit lan netepaken panjenengan aqdamana ing pira-pira delamaan kita bil kuwati lawan kekuatan ala jihad ing atase perang wansur lan nulungono panjenengan na ing kita alal qaumil kafirina ing atase ngalahaken kaum kang padha kafir-kafir kabeh fa'atahumullahu thawabat dunya wa husna sawabil akhirah fa'ata mongko paring hum ing ribiyun sapa Allah sawabat dunya ing ganjaran donya apa ganjaran dunya ni rupane an-nasra tegese pitulung wal ghanimah lan ing jarahan wa husna sawabil akhirati lan ing baguse ganjaran akhirat napa rupane ayil jannata tegese swarga wa husna tafaduli lan baguse keutamaan fauqal istihqaqi ing dalem sak ndukure ngamre ngehake ganjaran wallahu yuhibbul muhsinin wallahu utawi Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Allah al muhsinina ing pira-pira wong kang agawe bagus kabeh surat Ali Imran ayat 148 Ya ayyuhalladzina amanu in tuti'ul ladzina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina intuti ulamono manut sapa sira kabeh alladzina ing wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina wong akeh sing padha iman yen sira kok manut nyanggene wong kafir yo bakal balik nyang agama sing biyen meneh bima ing dalam perkara yak muruna kang padha merentah sapa alladzina kafaru gum ing sira kabeh bi kelawan mah ya rudu mongko balekaken sapa alladzina kafarukum ing sira kabeh ala aqabikum ing atase pira-pira tungkak sira kabeh balik ke belakang ila kufri tegese mari kufur padang qalibu khasirina padang qalibu mongko balik mongko dadi mongko kebalik sapa sira kabeh khasirina hale padha tuna kabeh balillahu maulakum balillahu balik utawi Gusti Allah iku maulakum kang nulungi sira kabeh nasirukum tegese zat kang nulung sira kabeh wa huwa khairun nasirin wa huwa utawi Allah iku khairun nasirina luwe bagus-baguse kang nulungi kabeh pati'u mongko nganuta sapa sira kabeh ing Allah dunahum ora
manut alladzina kafaru, manutonya Allah aja manut alladzina kafaru. Sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, sanulqi bakal numibaaken sapa ingsun fi qulubil ladzina ing dalem pira-pira atine wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina arru'ba ing wedi bisukunil aini kelawan diwaca sukun aini wa dhammiha lan diwaca dhamma aini ru'ba utawa ru'ba maknane al khaufa tegese ing wedi wa qad azamu ba'da irtihalihim min uhudin al-audi wasti'sal muslimina wa qad azamu lan teman-teman nejo sapa alladzina kafaru ba'da irtihalihim ing dalem sakwise budale alladzina kafaru min uhudin saking perang Uhud ala audi ing atase balik wasti'salil muslimina lan numpas pira-pira Islam para abu walam yarji'u monggo wedi sapa alladzina kafaru walam yarji'u lan ora balik sapa alladzina kafaru karo Gusti Allah dikai sifat wedi wong kafir padahal mange iku kate tujuane sejone mari nyengkre kate balik maneh menghancurkan orang-orang Islam dibayar akhir wedi bima asyaraku sebab oleh musyrik sapa alladzina kafaru bisa bab isyrakihim kelawan sebabe musyrike alladzina kafaru billahi ing Allah malam yunazil bihi sultana ma ing barang lam yunazil kang ora nurunaken sapa Allah bi kelawan ma sultanan ing hujjah ing pertanda kekuatan hujjatan tegese ing dalil kang bener ala ibadatihi ing ngatasé wa huwa al asnam ala ibadatihi ing ngatasé nyembah ma musyrikaken dengene Gusti Allah ma ing barang ma iki berupa asnam berupa patung lam yunazil bihi sultanan kang ora nurunaken ora manggonaken sapa Allah bi kelawan masultanan ing petunjuk kekuasaan hujatan tegese ing dalil kang bener ala ibadati ing atase nyembah ma wa huwa ma iku al asnamu pira-pira berhala wa ma'wahumun nar wa bisa maswal zalimin wa ma'wahum utawi panggonane alladzina kafaru iku annaru neraka wa bisa lan iku saelek-eleke apa maswal zalimina panggonane pira-pira wong sing zalim kabeh ma'wal zalimina tegese panggonane wong sing zalim kabeh al kafirina tegese pira-pira wong kafir iya utawi nar utawi neraka iki wala qad sadaqakumullah pun cekap sakmenten mugi-mugi manfaat dumateng kita sedaya amin ya rabbal alamin.